pindahan SMA cita-citaku kepingin dadi sarjana dorong dadi sarjana aku kecantol marfu'an tapi aku sempat lanjut ke kuliah aku KKN nang Jawa Tengah sing tak kunjungi destinasi pariwisata aku kenal kewek bule teko mancanegara aku nyadari nek cewekku iku turis ibu Jerman bapak asli Perancis tapi nek ngomong nganggo bahasa Inggris akhirnya tak jawab what's that speaking English pergaulanku saiki berubah drastis biyen seneng cewek lokal saiki seneng turis rupane ayu-ayu tapi gerakane erotis kenal tolong tulan aku kena kencing mani cegap semanten dol itu lang ngomong dopi marah endah sekejo nek ditinggal awe-awe tur tutup daya budaya tutupon so pikir mati ngono iku rek iku aku tak jogok iki aja ngenyek kon sarane aku ngidungin tukang patuk ngono ah kerang patukmu ah wong patuknya pales ngono suara aku kembang oh iya ya bagus tapi bro bagus you my friend lu patuk Mamono aja minyak wong watuk iku nulari padha karo glegeken. Sapa jare yang newak-wek atine nurut. Nggih, kula nggih matur suwun, masih dalam keadaan lapangane becek, ya becek ya. Tapi penontonnya berjubel-jubel. Saking pejejen nggih mriki, saking Delanggu nggih mriki, niki wau sing dugi nah kaya tak kira pacar Pak Camat sing metu tabui. Masalah Pak ibadah. Dik, aja nangis. Lapor aja. Lapor sih paniki. Aku pengen wong kepaten wong tuamu. Oh, bapakmu loro mengi. Oh, makmu loro kematus. Oh, kon gendeng. Oh, kaya. Oh, mergo kon njaluk rabi. Mergo kon durung sunat. Mergo kon bencong. Mergo kon gak. Betul. Aku bingung buat. Gak usah bingung-bingung. Menungso urip iki gak usah bingung karena anu paribatan bahwa the life is problem. Apa buat? Hidup adalah persoalan ya. Aku bingung meniki persoalan ini temen buat. Bingung lah kok sithik kon ketemu kanca. Aku malah wingi lak dipel Pak Edi ya. Oh iya. Tanggal 31 anu karya budaya asosiasi lo asu iki lo KPU lo karya budaya tanggal 31 iki mentili asu sosialisasi KPU oh iya main begini desa Buddha waduh
Pancen wong yen wong sewu dik sare godhae gendeng-gendeng. Iki tekan bening. Bening lak mang gorong udan saiki ya buta. Sing salah anjir kecap sikil anjir. Masih diecet-ecet tungkak dia tetep bening jenenge, Dik. Bening. Bening. Aku mlebu kene tak pikir aku sawen nang won. Oh iya, bareng kene masalah won. Iya, masyarakat kene kawur kereng. Lho ngawur ae. Mojo ketek titisan darah Majapahit, dandang sumiang, blater kira-kira. Ora kejem-kejem iku. Jare sapa kon? Masalah ati yo mojo beton, Met. Heeh. Dadi roh karakter wong kene iki roh wong kene iki ngono blater-blater, api-api, pas kejem-kejem iku lho. Kok kemeru. Gak kok karane kejem-kejem. Aku kok teko rene malah ke jam 4 sore ya. Hah? Jam 4 sore teko kene. Kok jam 5 aku teko Ganok ngono lho. Hah? Aku jam 5 teko Ganok ngono. Aku yo nang kene musala, nang kene masjid bening ngono. Masalah masjid gede won. Hah? Iya ngadep ngetang lawane nduk dukur. Dadi enak mlebu koyo karambol, cemplung. Masjid yo kabeh ngadep ngetan. Lho ono ya, masjid gede won. Gede. Atas dasar dukungan warga juga didukung oleh pemerintah daerah Mojokerto. Akhirnya masjid gedekno. Gedenya nih, cuma wonge tetep keren-keren. Kok iso sih, Met? Aku mlebu masjid, kajenge sembayang ya. Iya, baru aku wudu sik. Baru wudu mlebu masjid. Baru mlebu masjid won, masalah ya iku roh aku nang bening keren-keren. Kok iso, Met? Hah? Kok iso? Mlebu masjid bleng dadak ana tulisane. Sing nggawa HP dipateni. Lho, kok kerenge rek wong kene rek aku balik wong aku nggawa HP ya. Balik aku mate. Kereng won. Maksude iki ngene lho, Mek. Lho kate maksude won. Wong tulisane mek titik tok sing nggawa HP dipateni ngono tok. Ya tapi kate tapi tulisan mek sing nggawa HP dipateni sing sembayang aku. Kate tegese tulisan iki kok. Iso enggak? Asu. Korek. Sing dipateni itu dudu wonge. Apa nek HP-ne dipateni supaya gak ganggu wong sembayang, supaya sembayange kusuk. Ngono lho, Cuk. HP-ne ya? HP-ne. Tak pikir ta wonge. Aku balik Klepan sekali bayang masjid gede nang musala ae. Oh, tak sembayang dulu. Enggak, aku nang musala. Sing dipateni HP-ne. HP-ne. Tapi nek wong kene mateni kon insyaallah gak dosa. Lha apa? Wong kene nek mateni kon tambah pahala. Perlu gendeng aku mata-mata kancane. Terus yo apa ditane, Met? Warung aku sembayang nang musala won. Warung lan jamaah. Yo iya. Aku tadi makmum. Aku baris nang ngarepe imam aku. Wong makmum nang ngarepe imam. Ya apa kon kudu nang burine imam. Lah aku nang ngarepe imam. Buriku mul. Ya bareng sing sembayang aku sing kaya dekne lho. Iya, Mek, tapi nek kok dadi makmum itu ya apa kok kudu nang burine imam. Imam do buriku sing arep iku mul. Sing mumpen mul jenenge. Mul ono. Tolong dek mulia mul. Aja kaya karo ae, Kon. Mek, ya korek. Apapun rasanya sing ngono nduk arep sembayang iku jenenge imam. Mul. Jenenge mul apa waris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalan sinten kula sama-sama sinten mul ngono kok imam. Mul jenenge. Ya mul lek yo makan iki dadi imam. Lho lah bacaan dhisik kate sembayang. Nele jeneng. Bingung aku rek. Masalah iya, Mek, tapi mul iku saiki jenenge imam. Mene, imam sampai satu terus imam jenenge dadi mul. Ya apa sih, Wan? Kalau gak mau bener aja. Digale apa? Pakai maca enggak semua. Apapun rasanya pimpinan sholat itu namanya imam. Oh, alah, dijenengi imam itu dah. Iya. Oh, dijenengi imam jadi sing mimpin sholat itu imam udah. Oh iya, imam lho ya. Imam berarti sing mimpin sholat jeneng imam. Giling-giling lho. Yo. Imam lho ya. Imam dil. Awas kok nek ngalih nek. Imam lho ya. Iya. Dadi sing arep iku mang sing
anu ki imam, ya imam. Baru aku udah burine. Ada burine kan, ngapa itu ono garis ngene iki lho nek sembayang sama. Garisan jenenge sop. Lho lah yo batal mosok sembayang mangan sop. Yo apa sare iki rek? Tak batal. Nek kon iki cangkem rego piro sih, Mek? Aku gantung kok ndok ngene waru Sidoarjo. Barisan sholat itu namanya sop. Ada sop pertama, sop kedua, sop ketiga, sop terakhir. Lah terakhir nek kepengin rawon gak oleh. Sop tok Namanya sop. Sop. Yo, waru sop. Mencengno jamaah barisan waru tangane sendaplang ngene iki. Wonge sing arep imam mang jenenge sendaplang ngene iki. Paketek ngene iki lho. Apa jenenge? Lagi iki bedah. Ngene iki lho. Ya tak Tablatur itu Allahu Akbar. Ate melo ya. Allahu Akbar. Waru terus rada jengking ngene iki wae. Iku jenenge rokok, Mek. Rokok apa? Rokok apa ya? Rokok Samsung ta rokok filter? Rokok Supra itu lah. Iki jenenge rokok. Rokok. Kan sholat ini rokok kok rokok. Rokok ah. Rokok. Tapi ke rokok kretek ngono. Rokok kene iki rokok terus sing jungkel iku apa jenenge? Masalah iku jenenge sujud, Mek. Hah? Sujud. Mang jare imam saiki sujud. Mang kodil jare imam boleh diganti. Saiki kon ganti sujud. Sing darane nek kasare jungkel iku darane nek salat sujud, Mek. Nek jungkel iku sujud. Berarti ana wong pas petangan tabrak beruang wong jungkel. Oh iku sujud. Sujud itu. Ngono ah. Aduh. Jaluk kok iso apa ngene iki rek. Kulung kan nonton teman. Ya, Pak. Iku tuh jenenge sujud kepada Yang Maha Kuasa. Oh sujud. Baru sujud baru terus ngene iki tangane duting wong. Logo ke tangane duting ngene iki. Iki jenenge takiyah. Hah? Takiyah. Mang cari sujud saiki ganti ayat. Kulo ngalali wong. Nyawit model ini ki jenenge takiyat awal dan takiyat akhir. Oh takiyat awal, takiyat ta. Takiyat. Krungu mukiyat ngono. Takiyat ngene iki terus sebelum terus mari wong. Waru wis mlebu blang. Waru metu wisan. Waru metu kon tak badhe iso tak kakon. Ala aku kok iso, Mas. Lah aku kok iso. Umur blang itu badhe iku lho. Padha santet badhe. Saiki kok nangis tok aku seru. Temen ah. Apa sebabnya masjid kok gak dikai TV? Anane masjid gak dikai TV ku supaya gak ganggu wong sholat. Ya di daerah gudaan sing kosong sih gak ganggu. Goblokmu lho. Mergo masjid ciut Lah apa masjid jeneng masjid gede? supaya gak ngarai ngrameni wong. Ya dicilikno sing wong ana remote. Menek Heeh. Kediri Utame, sing dadi nyatane iso nyalahno iso benerno. Dik Memet. Apa? Apa sebabnya, Met? Masjid kok gak kayak TV? Aja cacat dikai TV wong sandal ilang kok. TV tambah ilang kok. Iya paling saprak Wong kok masalah mari sembayang kelas rene wong masalah wis jan temenan. Warono aku tunggu nang ngene lapangan lak wong dodol lah. Ana wong dodol jenenge Surati dodol tahu. Ngono mang kekeran aku Surati. buat dikongkon pilkada disambut dengan guyub rukun kono Pak Gegeran sing rukun apane kok gak harus perkara nih nek aku salah salaman aku bener no lho lah ya iki temenan bareng aku ngopi lho ngene sapa jenenge Surati lak dodol tahu tak takoni ti tahumu piro 2003 sama talono berarti bosok tahumu dadak Surati muring-muring sing ngono ki apa talono tahune bosok e muring-muring ya bener kon lha apa kon gak ditutuk dalem glati untung-untungan kon wong tau sik ate talono bosok iku lho ya bosok wong ya atos 2003 wae sangat mek goreng arep apa 2003 ya atos gak iso lah saiki 2018 e
tahun goblok. Kalau aku tahu lah, baru aku lulas loh gendeng hari ini. Coba apa tahunnya gendeng? Tahu atas cek rawu nih pelite. Ya keren. Sing dimaksud iku 2000 oleh telu celok Surati gak ngomong ngono celok-celok barang telu tok. 2000 oleh telu. Telu Pak. Ya warung aku wis kasih tau ngombe kopi wan. Kon tak kandhani, Dik. Apa? Ojo tutuk ngombe kopi kon cek nom darah muda mengalir dengan segar. Apa? Oh nek tutuk ngombe kopi kon iso darah tinggi kon, Dik. Apa ada darah tinggi? Bisa stroke kon. Stroke e wedi. Keluarga aku nek stroke tambah dilumpukno. Aku sedang stroke dilumpukno sampe. Kon berarti gak tau metu nang ndi kok ndok omahe mesti karo pengalaman. Apa iso lho? Stroke lumpukno wong lho Indomaret ana program stroke papat oleh gelas itu goblok. Benjing nek ngene mriki enten kok stroke papat. Sampe lumpukno nggih. Ya apa rek? Duduk stroke iku me, tak stroke upon, stroke sik. Muga-muga kabare Al-Fatihah. Oh stroke ngene iki ya? Oh ora stroke gua. Lah kon ngombe apa? Cok ngombe susu sing apik, cok ngombe kopi kon ngombe susu. Apa? Susu iku apik nang moto. Jare sapa? Cari Pak Dokter. Oh doktermu gendeng. Susu apik nang moto. Resep dokter susu apik nang moto. Jare sapa? Kon doktermu gendeng kon nek susu apik nang moto. Masih apik. Nang dodo. Nang moto gandeng e goblok. Setahene susu apik nang moto lho sakno wedok-wedok. Gak iso jilbaban. Keserempet pentil iki ya. Sing dimaksud Bapak Dokter, susu adalah baik untuk kesehatan mata. Kok gak ngomong kesehatan mata mek apik nang moto ndane gadon iki lah. Kok nek perkara susu takono aku. Aku ingin dikirim untuk Badan Kesehatan Dunia WHO, World Health Organization. Arek iki cek dubure rek. Wah, gak nutut, dasmu gak nutut. Apa iso? Oh, dasmu gede kaya LPG lho. Emek, sampe kok dikirim nang WHO kok. Iya. Badan Kesehatan Dunia. Badan Kesehatan Dunia. Alah, masalah. Tuh. Kok dikirim sampe apa, Mas? Ambek kain lawon. Kalau kedengar, ketika numpak pesawat, duta kesehatan. Ternyata susu terdiri dari apet. Apet. APEDD. Oh, tadi 5 komposisi. 5 komposisi. Emet. APDD ngopo, Met? Lho singkatan. Lho. APDD singkatan. Iya. Sing A apa? ASI. Lah sing P, Praktis. Ekonomis. D pertama, Demokratis. D terakhir. Dilindungi badan hukum. Jero gak nutut, dasmu gak nutut. Wong kaya LPG dasmu. Saya aku takon sik ya. Takono tak oncengane. Sing dimaksud ASI ya apa? ASI ku air susu ibu. Wah ibu-ibu lho. Gak enak Gusti Allah. So ASI air susu ibu. Sebab anake nyeluk ibu. Lah semu kok anake nyeluk umi ngono. Asu. Kok iso Air susu umi. lho lah semu kok anake nyeluk mama ngono. Asma. Air susu mama. Ya enak asem. Apa? Air susu mbok. Ngelewer ngene wis. Oh, tapi ASI ku Air susu ibu. Kasih P. Praktis. Maksud praktis sih kok, Met? Air susu ibu ku praktis. Kok iso? Mudah dibawa kemana-mana, tidak mudah pecah. Kan tahu tumon wong wedok nonton lutut susune pecah. Gak tahu tumon. Iya ya. Kan tahu tumon wong wedok blonjo susune pecah. Gak tahu tumon. Soalnya praktis. Air susu ibu ku praktis, mudah dibawa kemana-mana, tidak mudah pecah. Gak iso pecah. Ditumpuk sumber kencono. Perowok langsung mlebu nang ngene. Info lantas. Lur, syarat lur susu pecah. Iya ya. Sing roh krono gene tambahi lur.
Pentile ajur. Iku Sedang praktis. Bahasa ekonomis. Air susu ibu kok ekonomis. Apa sampai Contohnya, Iya. dateng kayak gula lagi dewe. iya. Dateng kayak uyah asin dewe. Iya, Mas. Dateng ngenget anget dewe. Lah mau kepengin panas ngono. Dunya lah panas loh. Bukan itu kenyataan. Logis. Ya tapi gak ngono rek. Loh, gak ngono ya apa? Iku sing ekonomis. Ekonomis. Lah sing demokratis. Air susu ibu demokratis. Artinya demokratis buat orang banyak bisa. Contoh kayak anak nomor 1 ya gantek. Iya. Anak nomor loro ya gantek. Iya. Anak nomor 1 ya gantek. Iya. Anak nomor loro ya gantek. Iya. Anak nomor 1 ya gantek. Sama loro pantai. Sebab ini mau kaji diloro. Terkadang bapaknya setengah telu nyusul. Oh. Tiga royoan, susune makne mek loro Mulanya kan sih mak bilang coklik, Mas. Ya entot mamu bapakmu be. Oh, tapi diminta iku ya. Iku demokratis. Lah sing terakhir, Dilindungi badan hukum. apa iso? Air susu ibuku dilindungi badan hukum. Kok iso Mas? Nyenggol kena pasal pelecehan kon. Dilaporno kapsul sek kon. Kapsul sek, Iku lho kepalane polsek. kapolsek, Hah? kapolsek, Kapolsek apa kapsul sek? Kapolsek. Tapi melanggar pasal ya. Melanggar pasal. Pasal yang Mas. Pasal pos jejer. Pasal gondang. Betul kali pasal belanggu. Pasal. Pasal. Makanya nyenggol kena pasal pelecehan. Makanya air susu ibu dilindungi badan hukum. Oh, iya. Badan hukum ya singkatan. Kena disingkat. Kena. Tadi apa? Badan hukum yang singkat BH. Badan hukum. Kena disingkat. BH. Makanya air susu ibu dilindungi BH. Kau tahu teman air susu ibu dilindungi helm. Mengkungkung goblok. Memet, Apa? paling praktis dilindungi tutupnya mu. Opon. Tak ngomong ambek kon. Wah, Kau ya baca amat itu bang aneh kan. wah, anak menung sama tuh beluwe. Apa? Apa melo-melo ini? Lah apa kon? Aku dituju. Hah? Dituju mbek penduduknya. Kon mari maling be. Loh kok maling? Enggak. Kon ngejak bojone wong. Loh kok apa? Kan mari nyopet. Wah, kita tambah ngawur. Lah kok dituju wong ya? Aku dituju ngomong ngambil iki lho ketua KPU. Pak Johan. Hah? Aku dituju kon. Tadi mudin. Wah, tadi modal bingung. Kok tadi modal bingung? Kayak ruwo. Belum mudin. Gelem Kermo. Sesuai iki pilkada. Lho bekne iki ana program pilmut. Oh, kok pilmut? pilihan mudin. Tambah pilih. Lek pokoke mudin aku gampang-gampang ae. Iya. Lah terus ning ngrapekno aku ya iso. Temen kon iso. Yalah. Sesuk umpama wong lanang dirabekno ambek merutu kon iso tagak. Betul, tambah iku tambah nyelempang iki tambah merutu. Aku nang kawin silang barang. Oh, lah iso. Itu mudin enak sih tadi mudin. Enak ya apa? Pakai perangkat besok kan. Oh, ngawur. Lek duwe ilmune lek gak duwe. Lah apa? Ilmu apa? Kare rabi ae rabekno ate ilmu-ilmu barang. Iku lah pokoknya ngrapekno. Hah, iki kan bingung iki. Lah pokoknya mau mati. Apa? Aku kan gak apa-apa. Makane tanya ana wong mati nglayato. Kok ora toleh ngene. Lho, aku dijali kene ambiyane lewat. Ayo ngono won. Salayan wong mati aku tanggapan tak jak. Jadi, nek kon dibentuk atau dipilih kaki mudin gelem mudin. Gelem kok. Lah lek karo saiki. Kok tak kandhani mudin. Maudin. Mau tuh mati din itu kewajiban. Jadi kewajibannya mudin ngramut wong mati sampai dongene alam kubur.
Lho, Ora otomatis sak wayahe mati kon kudu ngrokoti, Dik. rokoti kakekmu ah. Kok gak ngawur. Saiki lho ono wong mati ya apa kudu. Carane. Carane. Ya, mesti jangan dulu ikon. Aku iki gak apa-apa, Won. Kon mate dhisik kon. Oh iya ya. Iso. Kok mate iso. Lho aku gak apa-apa. Carane nek ana wong mati, Dik. Ya iku roe bapakmu iku mah. Nek ana wong mati njero kamar. Iya. Supaya gak njero kamar kudu kontokno, Dik. Ditono nang ndi? Tanggane alun-alun Mojo Kerto ngono lho. Kayak jepi-jepi nang arek. Enak. Mayite cek cemet. Iya ya. Iso. Dipuri salah iso. Teko kamar ditokno nang balik, diturunno bayar, terus ditutupi. Lho ditutupi apa? Terpal. Tutup oleh terpal cek oleh babak. Iya ya. Iso. Apa nih? Kok saya jajan lho? Ditutupi sewek, ditutupi kae. Motor itu Cewek. Terus ditutupi sewek. Ditutupi cewek. Langsung ditusi. Lho ditutupi nang ndi? Tanggane kali kono. Mayite cacang tampal utang nang kali. Putarin sret. Wis enak. Paling dipangan bacul karek kerangkone tok. Iya ya. Lho iso. Ya Apa sih ora. menarik kon? Ditusi ana di rompongan apa di latar. Lah sadurunge ditusi ana kudu nyiapno drum loro. Kayak apa drone? Ya Pak, diseni. Oh di sini apa? Mercon. Soalnya mercon. Dadi enak wong mati teko wong teko. Dor. Jeruk. Ora. Pakai emoji. Ojo kaget. Geger perkara kon. Diseni banyu ya. Banyu sing dari tirta suci dengan nyuceni mayit itu lho. Mari banyu wis bak, langsung diuruti godhong. Godhong apa? Awe. Enak cek keroket. Iya ya kan. Ayo jangan semua. Geger perkara kon. Ciptakan suasana aman dan damai. Aman dadane apa ya mau dipakene aku tuh ngeprok goblok. Karo belas ngono ya. Diuruti godhong kelor, Dik. Godhong kelor. Godhong kelor. Ini semasa hidupnya sing wong mati ku pasang susu kayak gawe ilmu hitam cek metu kabeh. Datang ke hadirat yang Maha Kuasa. Cek suci. Baru didusi langsung digosok, Dik. Gosok apa, Won? Kertas gosok. Gosok kertas gosok enak cek gila koyo akeh. Iya ya. Lanjut. Banting lho. Sopo gak jengkel. Won, Kapan meneh banting mode nek gak ngene iki. aku langsung kopi ya, Won. Ono ngono mau. Terus aku kok baru tak banting ya wis kopior. Iya ya. Iso. Nek demong. Apa gosok sampai tetap gosok digosok ambek sabun. Oh, sampai sabun. Sabun suci bersih langsung dibuntel. Buntel apa? Kertas minyak. Buntelan kertas minyak. Enak sing karet abang iku pedes, sing karet ijo gak pedes. Enak botokan batang. Iya ya. Ayo iso. Sabar. Aku dene jam apa mau? Kira gegehan jane kudu damai. Jape perkara kode. Ibu, Lho. Saya mencium mencium apa? Ya mencium bencong mas. Saya mencium telek. Dibuntel kain, Dik. kain. Iya. Kain apa? Kain kapan? Kain kapan? Kain kapan? Iki ngurut tambah kata gaseliwon iki. Apa iso? Aku kan opo mati-mati nih kapan? Mosok tak jadwal untuk dina Senin iki sing mati. Kopi liwon iki rek. Kon nek karo ojo nurui
jadwal. Sing salah didul liwon. Salah apa? Sing salah raimu, Dik. Lho, kok saya mesti salah? Kain kapan? Lah yo kapan aku kan karo kapan-kapane. Bomene bomben sapa Bu Yuto Yumi kan aku karo mosok gak jadwal rek. Masalah lek loro iki rek. Kain kapan kain mori. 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 Iwan apa? Iki mangkotaan kan rasaku gak ono laos. Nah, kok metu kemang keluar. Oke yo ngono. Kain mori. Kain putih. Kain kapan kain Lawon lah. Lawon. Kate kapan barang. Tapi mas buntel dibungkus itu langsung ditaleni. Talene apa? Bedrat. Talene bedrat. Maite dekno nang coren cur. Iya, yang ngirit anda, yang ngirit nggen. Ngirit gen mopo ulo ngirit gen. Paye kayak dicor. Hah? Kok kamu ngono? Apa? Kita ini mes suwen kain. Suweane kain. Oh, kayak suwe kan aleni. Kain aleni. Oh, iso wis gampang ngono tok kok. Mari taleni langsung dilebokno. Dilebokno nang ndi? Kulkas. Lebono kulkas. Jantung sami nggo dadi tape. Bisa rek. Sebarang karo kok jajo tok. Aku kan gak apa-apa. Mau bisa kemadu salah sih. Dilebokno nang pendoso. Mari dilebokno pendoso langsung dibudalno. Oh, diputar nang di mana? Tanggane supermarket. Lebono Indomaret apa Maret kono. Regane sak kilo 7.500. Enak, jual batang. Iya, enak ngono. Ususku bisa melintir bareng. Ya korek dibudalno nang kuburan Dik. Tapi sadurunge kon kudu nyiapno dhisik. Oh, nek iku tahu aku. Iso. SD wis diuruhi. Lah iso. Siapa? Lho. Pak ngono konco. Ayo sang separ kak. Yo bayi tetaring terus mulai kon. Ngono ah. Kok iso mak budal disiapno kok siap gerak iku lho. Disiapno. Saya sudah mau, Bang. Saya mencium. Oleh. Disiapno kedukan. Keduaan. Ruangan Dik. Oh, bolongan. Bolongan. Bolongan aku. Yo. Iso role bolongan aku. Yo. Terus mari kayak keduan bolongan. Ya jerone sak dedeg sak pengawe. Sak dedeg sak pengawe. Sak dedeg sak pengawe. Lho, lah ngawe sapa? Ngawe gedamu. Gedamu ngawe ngawe bonoku nang nguru kono pisan. Enak cek rangkul-rangkulan ya gedamu. Iya, enak ngono. Bapak kawin enak, cocok. Lah aku timbang dijaluk pusat paketan. Aku tak pandem pisan. Sak dedeg sak pengawe ku sak mene kok. Sak mene iki lho, sak cukupe. Kok sak cukupe? Iso. Wis mari. Mari ngono terus mayite mak jemplungno. Terus diuruki. Durungi apa? Diuruki dameng. Uruk ala dameng langsung meten tres. Pekanak baru mayite kene. Ayam bakar wong Solo. Iya. Iya, enak. Enak. Diuruki lemah Dik ya Pak Jemborek. Waduh, Kagak apa-apa. Mas mau goblok bacot, mau goblok dintes ya kon itu lho. Durunge lemah. Maksud dincepi. Dicoba apa? Anten. Cepol anten. Lalu tulisan free wifi. Wae nama ku sinyale dase mayite. Nung. Enak tulinan. Tak tulisan. Kalau wifi ne? Dincepi maesan. Dincepi maesan nek ditulisi Dik. Tulis apa? Tanah dijual sak batange. Tulisan ngono. Paesane tanah dijual sak batange. Coba lagi won. Mosok dek kene, Pak Camat ki ngoten tentang itu. Lho. Ditulisi sing mati Joko Momo Timin. Ben Parmo. Oh, Wafat tahun 1945. identitas. Yo. Yo. Kayak plat nomor kak. Kalau plat nomor beriting hari emak bengi sok pap.
Api. Itu kuburan tak odong-odong. Ditulisi. Mari dicepi maesan langsung diwuri-wuri. Diwuri-wuri apa? Serudeng. Kayak dirubung semut. Iya, bener deh. Kok tak tahu mau juga baleni loh. Pak, jangan mek. Apa? Kok keker lo? Kayak kok kon. Kenapa ada keker? Potongannya makan cek kan cek. Diwuri-wuri. Diwuri kembang di. Kembang apa? Kembang api. Api sumber untung. Ker baru mayite krepo do kuburan. Jing. Iya rame kan? Rame dudukmu rame. Penyewan. Cari kembang api. Kembang goreng utawa kembang sekaran. Oh kembang kayak nyekar. Ya. Baru aku lihat kubur ngono-ngono. Mari ngono, wong dikon nunggu, wakmu dinunggu, langsung diwacakno. Diwacana apa ya? Wawe. Wacana wawe. 11 kere. Iya. 12 jaran. Selikur makmu. Iya. Lho iya. Wah, ya apa rek? Selekor itu gambarnya begenten. Lah iya. Lho iya. Diwacakno Yasin. Yasin. Apa? Diwacana Yasin. Yasin lek melo lek kamelo. Apa kita jawab? Yasin lek melo lek kamelo. Lho ganti niatmu ta Yanto. Lho kuwi cek gelem wong loro. Iya. Lho iya. Diwacakno surat Yasin utawa tahlil. Oh tahlil. Tahlil. Nek wis tahlil wis mari, berarti prosesi pemakaman wis mari. Mari. Wong mulai. Bayaran. Lho mboten jar bayaran iki apa bayarane? Kadung dikubur karo sing bayar. Model bayarane gampang. Apa? Ya batang papan digo mulih. Oh. Mak kok gendeng pisan. Wis bayari balik desa. Oh, ono sing tanggung jawab. Ono. Wong-wong mulai, waktu dimulai. Wis mari. Mulai kabeh. Iya. Ijen, Met. Iya mayite Oh, ijen. ano kancan ono, Met. Oh, yo Mek pancen Ono kancane. Kancan ono kakekmu. Dalam baris berbaris dilarang bicara. Bicara. Coro. Rupane kaya sampel. Yang kanan, gerak. Terus saya disodok nyabit. Dalam baris berbaris dilarang. Bicara. Mas, gerak. Ngalih disodok nyabit. Yang kiri, gerak. Terus saya apa disodok pokoknya bego dia. Mas, gerak. Hadap kiri, gerak. Sumpah karo. Yang depan, gerak. Mas, gerak. Dua kali cemburu iki gak disodok. Hormat, gerak. Aku apa mau sodok bisa nih? Nyuwun sewu. Kalau kayak gitu. Kok projo titik komentar. Siap, gerak. Kemedan. Lho. Tahu dadi kemedan beton. Peleton. Peleton. Iya beton. Pasukan. Siap.
kok temen. Orang nangak kita lambat. Cewek ngono. Pas ki brakal nguruku. Ya tapi gak ngono lo mangap cok hasil mas. Apa ora kok temen. Pasukan siap. Gerakan. Lah gerakan ini lho. Saking bantere katanya suwe gerakan. Aku dadi kemendar koyo ngomong ae. Yo. Yo. Pasukan siap. Hah? Duduk di mana? Apa? Duduk baru cecek. Oh ya Allah, apa cecek barang. Tapi kredit Iku duduk cecek caplakmu. Pasukan nganceng rep. Tangan kenceng nang ngarep. Itu bener. Itu tambah. Kenceng. Apa tuh buku udah katain? Jiding. Driji doding. orang balikan ini. Dilarang bicara. Tapi kedisiplinan perlu, persatuan dan kesatuan harus dijaga. Bersatu kita teguh, bertiga trio macan. Bercerai kita jatuh. Bercerai kita jatuh. Tanganmu. Kuduan soro. Berakit-rakit dahulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, kemudian kita mati. Lah. Bersenang-senang kemudian. Jikoti. Kok baris kaya gini? Driji ditekuk titik. Gak konten tambah tak kayak gitu. Ji burung. Manuk ngotong gua. Ji burung. Driji mlebu erung. Kaitan berasa setiap kali. Jiwek-wek. Driji diwek-wek. Diwek-wek lah. Atau oke lah. Jibut. Driji dicabut. Kalau gak kira kamu tak jumpa nalte kok tambah kasil terus loh. Sing kenceng. Jimut. Driji dimut. Dimut lah. Instruksi Apa? pel pusing Apa? kupil putih Pak Yasin. Ini kan gimana, Cak? Bisa. Jika, ayo. Apa? Jika, Apa cicak? Driji Jika. Loro wah. Wong makane dadi pemimpin itu gak gampang. Ngono lho. Kok tak kandhani Cak Slamet baris baris iki gak perkara barise, siji perkara disiplin, loro perkara sing dadi nek dadi pemimpin itu kudu sing bener. Soale
apa perintah pemimpin mesti dianut karo sing nisor-nisor. Pimpinan adalah panutan. Pimpinan adalah panutan. Makanya iki ana sosialisasi KPU melayani dalam rangka mensukseskan pemilihan gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur tahun 2018. Ojo sampai milih pimpinanmu sing gak bener, pilihan sing bener-bener hati nuranimu sing bener-bener iso memimpin Jawa Timur lebih maju. Ngono lho. Ngaji kudu temen-temen DPD. Ojo buru duit. Ojo buru duit, ojo golput, ngono lho. Golput itu golongan putih. Maksudnya golput gak milih. Oh, tapi cuek. Cuek. Milih apa pemimpin sing apik, milih apa pemimpin sing menurut awakmu ya apik, ngono lho. Kemajuan Jawa Timur adalah pilihanmu nanti yang ke depan 5 tahun yang akan datang, ngono lho katakan dari. Pemilih yang berdaulat, negara itu mesti kuat. Jadi pemilih sing guyub rukun bersama memilih untuk negara yang kuat, ngono lho. Ini ono tahun ono tanggal 27 Juni. 27 Juni ojo nang dindi. Milih pilihanmu sing apik. Lho. Datang nang TPS, gawa surat panggilan, gawa KTP, elektronik KTP untuk memilih pilihanmu. Ojo sampai golput, ojo sampai gak milih. Ngono lho. Penting kan undangan jadi sampai pancene. Yo, kene ngade iki nyambut gaya melu wong me. Iki nyambut gaya dadi buruh. Buruh. Yo. Yen nek koyo kon nyambut gawe, aku sing suruh. Kok bae ono mandor-mandor liwat awak dhewe sepaido me. Lah, terus Yo, tantenane enak menyambut gawe, kan nek wayahe dhewe sing budal. yo. Boleh penggawean beli pon. Ya wis kono kene ae, aku baca selamat Pak Rolose. Dieling-eling tanggal 17 Juni 2018 dina Rebo, ojo sampai golput, ojo sampai gak milih suara. Milih pilihanmu sing kon anggap bener menjadi pemimpin Jawa Timur. Jawa Timur lebih maju Sesuai dengan hati nurani itu sendiri. wes tinggal